ya. Pak Kirun. Bintang srengenge amadani jagat saisine pinarung swara ning beksi gugah rasa dudut ati nawala wis tak waca atiku saya keronta-ronta surasaning gawe cuwok sliramu te gomerjaya tresna saiki ngerti karepmu yen sliramu arep misah aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal ngoncati kan dia pecah wis penak kita ya. Sliramu putra nalendra yen to aku anake wong sudra nawala kang kebak wisa aku kowe kudu pisah tresna Mama Kimochi wonge ning ndi iki lan iki pranipun Mbah Mandor Mbah Yuliono Giri Budaya matur suwun rawuhipun wonten siang menika lan ugi KD 2000 Mas Alek bocah gunung wis diaturke mau Mas sing tas tok lho wis sampun Mandala Abdi Budaya Mbah Karji lan ugi Pujo Spot matur nuwun
Nawala Wisa.